Arifan jadi darah tinggi guys. Gregetan aku salah. Assalamualaikum. Baik, pergi ya. Baik. Teleponnya kenapa, Mbak? Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Dimas channel Jawa Sing Jawa nih. Oke guys, hari ini kita lanjut lagi buat konten. Ini yang konten yang keempat ini guys ya. Kita akan melanjutkan konten kita yang kemarin, yaitu berbagi membagikan rezeki dari Bu Mujiati dan juga Mbak Allah. Karo Mbak. Yo, Udah gak itu. yo. Kemarin kan sudah kita bagikan sebanyak berapa bungkus kemarin? 5 ya. Ini masih sisa 5. Jadi kita sudah memiliki target-target dari 5 sembako itu guys. Seperti itu. Aku Mbah Lampu. Terus kita bakalan spill Mbah Tamira. Wah, Mbah Tamira nih. Kalau Kasih ada. juga. Kalau ada. Soalnya Mbah Tamira ini pekerjaannya apa ngomong. Ngomong ke dia. Gak apa mau. Enggak apa-apa lah. Mbak Tamira ini nganu guys, apa pencari kitab suci di Blora. Yo ora. Kok kitab suci mana? Yo itu ngono. Yo cara mono kayak minta-minta teman-teman. Sedian guys di rumah, jadi orang mau rondo-rondo tok. Dudul kita kasih. Dua anak persis Mbah Tamira ini. Gak tahu. Dulurane sapa, Pak? Mbah Tamiran gitu ya. Tapi cuma Mbah Tamiran dijak melu anak iki gak. Ngejerim anaknya angkatan yo. Iya angkatan tentara. Angkatan. Kenapa ora? Ya teko ae sisan kowe. Enggak, tapi orang tuh jaluk-jaluk. Terus lah kita kasih. Mungkin itu emang passionnya Mbah Tamiran, Pak. Ya guys, kesana guys dewean maksudnya Iya, kan gak Mas apa-apa. tuwek. Ya ora, wis kita Kita Kali-kali lihat lah aja kita kan lah. ada sering menyebut nama Mbah Tamiran. Kali-kali kita kasih nggak apa-apa. Kita lihat Tapi aja siapa kita tahu ada di ciprati, rumah. ya. Mbah sapa kuwi jenenge Mbah Lampu. Mbah Lampu. Ayo guys, mantap. Turun. Nah itu diambilin tuh. Wah ini kopi gak nih ya? Kak, kita ke Balam guys. Ya, Bra. Kemarin kan Balam kayaknya nomor. Ya, kita kasihkan ke Balam. Nanti kita bakalan survei kemana aja yang bakalan kita kasihkan. Tuh. Terima kasih banyak untuk Mujiati dan Balam. Balam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Pak. Mbak. Balam. Mbak, tipe jenengan cileke nggih. Mbak, tipe jenengan cileke. Keren mau? Keren, Bang. Dengan Ini kan nih. rasane nonton iku kalau sote. Seru. Ini, cicak. Nih, Bora. Balam, niki jenengan angsal sembako saking Bu Mujiati kalih hamba Allah. Iki kangge jenengan purun nampi. Purun nggih. Ngertos kula. Sinten? Lali bae. Lali. Angger mbah angger guyu mesti lali. Siji cak ya. Iya. Kula anake Dame Arifin iki. Beto sinten? Bagong, Mbah. Nggih. Niki Didi. Mantune Le Aswadi ngajeng sendang mriku. Niki Apa penting iki? nggih. Betul Pak ke sini toh. Nggih niki saking Bu Mujiati jenengan dongake pripun monggo. Amin. Amin. Amin ya amin. Pun iki jenengan tampi niki roti-roti Bang nggih. Roti-rotine jenengan maem. Terus niki enten sembako, enten beras, roti, mie, minyak, gula. Wonten kan kula salah pundi kersane napa niku? Mriki. Kiring sone, Mbak.
Trinso, terus napa niku? Sabun, Sabun, obat nyamuk niki. Kula salam niki Mbah nggih. Pripun? Jebur, Pak. Dhuwur. Oke, iki anu guys tempatnya baik aja cukupi. Ini cak ditono iki tempat baik. Ano, ya. Wis tuwek wis ngene iki dapakno. Nggih. Kula nyuwun pamit Mbah nggih. Matur suwun sangat. Kon assalamualaikum. Alhamdulillah. Wis guys, Mbah Lam ya para jadi seperti itu, Candas, Batangkara di sini. Anak-anak gue betul-betul nggih dadang matam. Ya para. Gue cuma ya itu anu lah. Padha ucul. Wes Mbah Tamiran. Ora enek gitu. Gimana ini? Mbak PB. Turma. Ora enak. Mbah Tariman Ki ada omahe guys. Mbah Tamiran. Mbah, Mbah Tamiran ada, Mbah? ndung nginep. Neng. Golek duit. Mbah, Ya enak. Gak enek kene kancinan. Tapi maling kene. Lewat Mari iki sing maling. ndi? Lewat dia, Pak. Ora ora. Kene Apa iki? di. Masa iya? Tutupan pembukaan. Di kene lho. Ora enak. Tutupan. Wong mau dirine pantok nginep lho. Berarti belum rezeki kita, Cing. Syuting, Cing. Nah, ini. Belum rezeki kita pertemukan Jaki dengan Mbah Tamiran, guys. Padahal aku udah kangen berat loh ingin ketemu Mbah Tamiran, guys. Tapi apalah daya Mbah Tamiran sedang bekerja keras, dia menghidupi dirinya sendiri. Jadi ya kita mungkin lain kali ya bisa konten bareng Mbah Tamiran. Lain kali. roti pisan. Tang pundi biasanya, Pak? Hotel pundi? Luru. Hotel Bluro. Hotel iki. Saksi ini ndak roh. Ndak roh lho. Lele, sedina 100. Kowe ndak roh? Oh, lah. Lah sapa ngerti anu mau? Apa? Anu kuwi Iya. Nggih. Ya guys, sekarang kita mending ke anunya Mbah Mak Lampir. Kita kan juga lama ini nggak ketemu Mak Lampir. Nyambangi ke sana. 2 kali kita ketemu itu Mak Lampir sudah mulai Lanjut. ngelantur guys, ya Bora. Cangkem iki lho. Mulai ngelantur sama dia. Wong tuwek iki serenjet iki. Nah, iki kene ning omahe RSS ae. Soalnya dia kita terakhir bagi-bagi rono kan jarene. Ini ngomah. Iki karek piro to? Akeh ya. Berarti Lima. sing omah rosok iki mbok tekani apa? Ya iya no. Iya, berarti rono rono. Oke, siap. Yuk. Set. Nah, ini. Mbah-mbah yang rumahnya di hutan belantara, guys. Itu Bora. Dulu aja ada celeng mati terus. Ya, tapi ada celengnya kalau guys. Baik kita lagi semelinding ngarep guys. Ngomong apa Ra? Oke, guys, nang omahe Mbah-mbah sing kalau guys. Sing anu rosok. Pekerjaane golek rosok. Posko. Radio Bang. Oke, Mbak jeblok. Alah, Mbah. Lihat ge. Mbah. Rasi. Ketemu malih Mbah Rasi. Mbah Rasi. Oke. Kita sudah bersama dengan Mbah Rasi. Nggih, blejet nggih. Pun boten napa, Pak. Batu siram. Batu siram. Kita pundine siram. Nggih teng iki lek. Oh, nggih. Mbah, niki kula niki kalih rencang-rencang sowan mriki badhe niki le ngasihke nggih rezeki niki enten sembako saged jenengan mungkin kangge maem, kangge mandi, bat nyamuk dan lain-lain niki saking Bu Mujiati. Nggih, matur nuwun. Kalih Mbak Allah. Kalih hamba Allah. Nggih, ini kakak. Monggo jenengan tungake pripun. Amin ya rabbal alamin. Amin. Iki jenengan tampi, nggih niki enten beras, gula, terus roti, mie ngoten kan. Jenengan biasanya mame ngangge napa? Nah, biasa pokoknya. Napa, Bang? Masak napa hari ini? Nggih, masak ngeten iki. Ngeten iki napa? Napa, Bang? Multo. Rinso. Nggih.
Oh, jenengan masuk sing langsung. Nggih, monggo. Niki bat nyamuk, saged jenengan nggih napa niku? Nah, potas iwak, Mbak. Niki roti, Mbak. Nah, mantap niki. Jenengan nggih napa seneng roti ngaten niki? Sami mawon nggih. Masak napa hari ini jenengan? Nggih masak nggih pokok sak enten nggih. Gak ngitir Mbah kok. Lembe mantul. Lebih mantap. Asal pundi sate? Niku wong sak tek niku. Oh niku. Mutere teng pundi mutere? Malah nggih tersambung gitu. Mengeng. Soting kono, Pak. Rutene bendinen sami, Mbak. Rutene bendinen sami. Oleh Mbak. Ngeten iki jenengan semonten iki biasane angsal arto pinten nek semonten. Alah ngoten niku pinten tak paling-paling notonge 10.000. Oh, 100.000 Bang nggih. Pun nate ditotol kula, Mbah. Astagfirullah. Boten ngono. Dereng nate nggih. Nate dilewati ula, Mbak. Ah sering mawon dolan mriki ulane Ula napa mawon iki, Mbak? Solo. Sapa? Sing sak kentol Mbah yo. Nggih. Makanya terus Mbah iki pindah dhuwur gitu. Ngoten ngoten nek teng dhuwur niku pun aman. Pun aman nek ngisor iki bahaya ya, Mbah. Wedi-wedi nek ditotol apa-apa. Dilekeri, Mbak. Nggih Barasi kula badhe nyuwun pamit carincang soalnya pesek atas yang ajeng kula bageke. Maten nggih niki saking Bu Mujiati hamba Allah niki sampun kula sampaikan ke Barasi. Pun nyuwun pamit mangke. Monggo pamit. Assalamualaikum. Monggo, Mbak. Pak, maten niki sapa Pak Ra? Video ndek nane kae wis disepil wakeh omah-omahe. Rumah-rumahe Iki kasah disepil yo. Heeh, wis biasa. Bu Mujiati. Oleh hamba Allah. Kalih hamba Allah. Wis, yo. Bendinen ula piton. Yo ben nyamber. Oke guys, kita sudah sampai di kediaman Mak Lampir. Ayo toh tiga kilo cukup naik dulu dulu. Mah diungkap kalau dulu. Syuting. Cing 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 cing. Ini cing. Cing cing cing. Udel. Cing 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 cing. Cing. Kowe kok jakare gugupi. Arifon le. Sesenane gubuki Arifon ge. Arifon apa tak kaplok dasem iku malah mungkin meneng ae kok meloro panaripon ae. Yo mungkin iki. Liyane bae kuwi inget ditotonku, jupuk liyane. Kena rapi-rapi joro panaripon ae. Wis cukup ngomong ngono kene aku. Yo wis aku sing gubuki guys. Mungkin metu ngomong iki anu malampir iki mah gugupi jare. Mas ya. Tenang cing. Wis enggak apa-apa. Wah, dasem Bos. Titik nyalahno kene iki. Kilo tongkat. Kilo tongkat pon. Saya iki ono wani pura jal. Ngomong ae. Arifan sih darah tinggi guys. Gregetan aku salah. Baik, teng mriki ya. Lho, baik. Abone kenapa, Mbah? Mbah. Apa? Nggih. Bos film mamon. Nggih. Ini ono hujan. Tolong gak ono hujan. Nih. Seperti siapa? Panas lagi. Panas ya, Mbak. Amit ya, Mbak. Jangan datang pun. Awalnya panas. Oh, cakap ya. Oh, nggih. Nggih, kakak panas, kakak panas. Saat ini kita mriki. Sarana. Pun boten teng arek. Ini kalau ya nak. Nggih. Kan masih sedikit baru. Oh, putrine kalih. Lah iki sikile tek abone kenapa, Mbah? Sikile. Aku mikir mas. Coba kan. Mikir aku ki. Bisanya bakar roti. Lah bakar roti kuwi. Ngomong. Dilorong mata. Dijantungkan. Kok langsung. Sedikit terus. Terus apa? Suki apa kan? Nguyoi jarang. Oh, nguyoi jarang. Darah ini dek yo apa, Bang? Raine kok yo apa? Lah kok piye-piye mas? Rasane boten pripun-pripun, ngeluh ngoten boten. Panas nggih. Panas, lemes ngoten. Ya harus mangan waras.
Dedek. Angger mangan wareg ndredeg, guys. Wah. Niki kula betake. Dimas ke kamera. Nggih. Kalau bisa dengar ini kalau. Baik. Ini, Mbak. Niki enten anu, Mbak. Rinsone ae. Oh, ampun ah. Iki ana rinso, obat nyamuk, sabun. Wes, Kene wis gak usah. wis Bu ae, Bu. Wes, Wis, Bu. Bu. Kene roti. Tak ocakno roti. Lagi pernah. Iki permangan ya, Mbak. Kene roti. Oh, kena nggo gayem-gayem ya. Terus kene ono beras lengo. Saka Bu Mujiati. Apa? Saking Bu Mujiati. Gue matur yo. Nggih, nggih. Mulai matur alu. Nggih, kali. Awal loro mulai di poso. Oh, nggih, Bu Mujiati kali hamba Allah. Teman. Tungakno, Mbah, Bu Mujiati kali hamba Allah, monggo. Asal lancar ya sekali. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sehat-sehat. Super. Atas guys yang baik ya sini iki. Lah duit. Kan duit. Aduh, kan duit iki. Gelem duit. Belum. Waduh. Tiga apa? Bojoku sarapan. Bojoku apa? Lah iki sarapan wis tak tuku. Yo, wis sampeyan yo. Lah gelem duit. Belum. Piro? Karo. 2000. Mo. Cari kau ro. 1000. Mo. 7.000. Siapa? Nah, iya. Akeh ngono ya. Apa tuh gopo? Kan. Oh, ceklan ae. Ceklan aku ae kene wae, cekeli ae. Ceklan. Ganteng. Ijar wong ganteng iki. Tapi sikile gak apa-apa, Mbak. Apa-apa. Maksudnya iso dienggo mlaku. Aku nyabut. Ya apa iki? Ketoknya jarang gerak lho, terus aku bengkak. Gak pancen di jantung, Pak. Nek jantung kan pancen apa kabeh awaknya, Mas. Ora duwe jantung, Mbak. Gak Duwe, duwe. jantung. Oh, gak maksudnya penyakit jantung Penyakit gak duwe. jantung gak duwe. Emah bareng gak duwe. Gula, Pak. Penyakitnya apa, Mbak? Ngawur ora duwe. Ganja popo. Gak ada penyakit apa, Pak? Pokoknya penyakit biasa. Penyakit sepuh. Loro ini ganti. Loro kan dicuci. Wes cing, gorene cing, tasi cing. Sengka aku ngene iki. Ya wang ki bae iki. Wes akeh dhuwit. Iki nek tuku sarapan iki mlaku dhewe apa ditukokno putu anak? Putune. Ndemu sarapan duwe apa? Kelan apa? Kelan apa? Aku mau mangan becang. Mbek jangan. Mangan sak-sake. Tak sae. Ora sak ngono. Endel, bro. Andar. Sewu. Sewu. Ora. Sakit diorai. Dengar-dengar nyambut gawe. Abang. Abang iki. Cekeli sik nek ngono. Piro? Piro iki didajal cek iso cek roh ora iki piro kuwi gambare? 10.000. 10.000. Terakhir iso ngentono dhuwit 10.000 pas dodolan ndak apaan? Ndak apaan iso ngentono dhuwit 10.000 jenengan? Sik begini. Winginane pas dodol ya. Nah, golek dhuwit 10.000 ngene iki umpamane iki tuku apa? Nek umpamane jenengan bentuk dhuwit 10.000 ngene iki oleh tuku apa? Tuku es piro? 5.000. Es loro, es apa kuwi? Mari Mas pol es susu. Es susu 5.000 siji. Oke, nah lah aku ora mbokei es yo 10.000. Jiro 4, ki wong 5. Lanjut. Kan duwe es wis ki nyo, wis tuku anu. Semua switcha deh. Lah piro? 200. Wah. Lapar pisan 200 iki. Sehat dhisik, engko tak kei 200. 200. 500 nek sehat. Nek dodol nek engko tak kei 500. Oke. Oke ya. Wes, Wes kuwi ditampa pokokan. Sehat kemarin. Kurang wes nyo iki. Wes. Wes engko cekelan wes ditampa. Baik iso, pancen dibaiki nganu guys, biasa cekelan dhuwit, dodolan, nek kono nek direwangi dodolan sampai tuwek lah, ya ora. Nek cekelane biasa cekelan dhuwit wong dodolan, ora cekelan dhuwit yang anu.
Piye atine seneng ora kek dhuwit? Ditungakno piye? Alhamdulillah selamat selamat. Amin. Amin. Dengan bojo, pergi ngelori bojo. Ijek eling jenengku apa ora? Kali Aduh. Iki sapa? siapa cuma Ah, sip. Ki. anu berapa? Sapa? Seto, Aduh. Seto. Eko, Nah, Ki. Ja. Jarwo. Garwaning Garwaning Terus aku tak joget. Garwaning suan sampun. Ki bis apa? Ki. Si anu siapa ya? Li. Si Bawoy. Sibo. Li. Esmo. Ismo. Esmo Yokoro. Esmo Yokoro. Esmo Yokoro. Banyak aja Guyon Ken. Mobil. iya. Aindang sehat, mau tak tumpakno mobil nih. Ya, mas-mas kali. Tak ajak jalan-jalan, mubeng cepu. Kon dulu ya. Bluro budal, ayo. Dulu kurangku. Bluro gungro, tapi di kenane tak ajak mbah yo. Iya. Bung, Nek ngene cepu kae opo numpak tuku gurami kae lho. ojo kuwi wae. Tuku iwak kae tak ajak to. Ini dulu. Ndi kae? Bluro pun lele. Pak. Kayak anu Aceh, Mbah. Lombok. Gempor ah. Aku tak pamit. Oke, mau. Mbah nggih, sehat-sehat, kendang seger waras. Waras. Nggih. Pengen dodolne apa ora? Ini kayak modal. Cek pengen dodolne ya, mau tak modal anggar dodol, tak tukono rentengan. Ya. Ya, penting sehat. Wes, aku pamit sik, matur suwun, Mbak yo. Wes. Iki bae guys, orane awake gak basa karena wis biasa kok bae nek basane punggung. Ora. Kales biasa. Heeh. Yon. Yon. Iki sapa? Didi Kusiano. Budiono. Wes ayo ana Mbak ya. Sehat-sehat ya. Wes ndang mari. Mari, Wes. Germalas. Wes mari. Ayo Bu Edi mau. Ya. Ya, ya. Kalau ngeretek kok. Tuh kalau ditambahi jaki kalau Mbak dikai jaki. Ya ora apa-apa no, napa lho kok iso pembersane pengen kayak tambahi jaki guys. Tambah sembo. Sehat-sehat Mbak ya. Nah, tambahin dulu. Bu Edi Bu. Ate nyuwun pamit. Apa tuh? Ampun ninggal Bu ya. Pamit. Nggih niki enten sembako kangge mame bae nggih. Kalau adike nggih. Oh, monggo assalamualaikum. Mbak ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo.